Ilahi Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dapat kembali Bismillahirrahmanirrahim. Aslul ibadati utawi asal-asale to pokok ibadah iku ala salasati arkan ing atase telu pira-pira rukun. Pondasi-pondasi ibadah iku ana telu rukun. Dadi kelawan telu niki awak dhewe iso tambah ibadah manembah tengene Gusti. Al-ainu rupane mripat, wal qalbu lan ati, wal lisan lan lisan. Jadi pokok ibadah iku telu siji mripat, loro ati, nomor telu lisan. Falainu mongko utahe mripat iku bil ibrodi kelawan ngalam turun. Wal qalbu utawi ati iku bil fikri kelawan mikir-mikir. Wal lisan lan lisan bisiki kelawan jujur. Wa tasbihi lan maca tasbih. Wa zikri lan zikir. Kama qala Allah Ta'ala udzkurullaha dzikran katsira wa sabbihuhu bukratan wa asyia. Dados asal ibadah niku ana telu. Dadi sampean nggih mripat, mripat monggo nyawang Quran tok. Monggo nyawang keapian tok, monggo nyawang perkara sing apik. Iku iso dadekno ibadah kita tambah kuat. Iku nek nganggo aturan agama. Jadi nek jenengan pengen ibadah kuat kelawan mripat, mripat monggo apa nyawang perkara sing apik, sing apik-apik. Nomor loro wal lisan wal qalbi kelawan hati, hati kanggo mikir-mikir. Dados ngeten. Tenggene napa niku tak contohno sing gampang. Tenggene niki HP niki, HP nggih. HP niki ana istilah software kalih hardware. Napa? Software kalih hardware. Software itu perangkat lunak. Nek Gusmo ora ngarah-roh. Software ku apa yo gak ono. Software iku pakaian apa gak ono. Pokoke intine HP ku iso dienggo ngrekam ngene iki. Iso dienggo WA, iso dienggo moto. Iku ogak kok njobone tok. Jadi ana software perangkat lunake iku rupane aplikasi. Jadi ana gambar kamera, ana gambar WA, ana gambar Twitter iku jenenge software. Software ora ngarah iso mlaku nek ora ana perangkat kerase rupa iki. Ana casing macam-macam. Nggih, ana apa casing kare macam-macam. Layare itu jenenge perangkat keras. Podho karo menungso. Saiki sampean angen-angen. Saiki ono HP siji. Pulsane full. Aplikasine uga rusak. Hardware perangkate uga rusak. Saiki bayangno, umpama setrumen tek kira-kira pripun? Mesti HP ora kena dienggo WA, yo gak kena dienggo, padahal gak rusak. Tapi hukume koyo rusak mergo setrume en. Kaya rusak mergo setrume entek. Jadi sampean aja nyono, aku duwe cangkem kok nglakoni elek terus. Aku duwe mripat kok tak nggo elek terus. Aja sik nyalahno mripate, iso go setrume. Ora iso dienggo lakon ah.
2-3. Nggih. Dadi kok umpama sampean niku ora iso ngempet perkara, iso kok banyak setrum muntek. Setrum ku sontek. 444. Mula sing go setrum sapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi nek HP ora iso dienggo meh, ora iso dienggo foto, iku iso go setrume teh. Nek pengen dek niku iso dienggo moto, dienggo macam-macam, dicas maneh. Ben iso fungsi normal kaya biasa. Lah atine menungso, atine menungso iku panggonan setrum. Mergo ati iku kelawan mikir-mikir. Mikir-mikir sing A, sing A. Ati iku panggonane setrum. Terus piye carane golek setrum panggonane ati? Golek setrum panggonane ati apa bil fikri, kelawan mikir. Sampan mikir kejadian-kejadian menungso, contoh, menungso itu jebule tak onganan, gagai orang. Menungso ngaku jaduk, menungso ngaku sugeh, menungso ngaku berkuasa. Jajal gak usah dewe segol limang. Jajal menungso aja mangan sakulan. Jajal menungso aja ngombe. Wong ngaku jaduk jadu kewe kosek sego. Lah sego iku iso dadi sego mergo parine diabuk nganggo tele. Angan-angan. Jadi menungso iku gagahe mergo napa? Tele. Jajal karo tele tok. Orang ana iso subur nek ora subur manane ora ana sego menungso ora arah sombong. Dadi menungso sombong ngene iki lho sanggo serban ini kok Mekah iki. Mergo apa? Dibantu tele. Asalamualaikum warahmatullahi. Lah sombong kon. Iku aku angen-angen. Lah angen-angen sing model ngono iku iso ndadekno setrum uangmu tambah kebak. Nek setrume wong tambah kebek, atine kebek setrum, iku iso menjalar tok nggone kuping. Jadi kuping ora terima nggo kuping tok, ora kuping apa sing ngene kuwi wajan. Kuping sing iso kanggo ngrungokno perkara sing apik, mripat sing kanggo amal-amal sing apik. Jadi sampean mikir-mikir bil kolbi. Lah yo menungso iku jebule ora iso kuwasa-kuwasa nemen, ora iso. Kowe ngaku kuwasa jajal getehmu diwalik. Jajal getehmu diendekno. Aku tak nguasai awakku teh jajal getehku tak mandekno. Jantungku tak endekno iso? Ora iso. Berarti awak dhewe iku iso urip itu tidak karena kesombongan kita. Ora karena gagahe awak dhewe ning ana zat sing ngatur uripe awake dhewe. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Iku nek anggo mikir-mikir. Lah, mikir-mikir sing model ngono kuwi jenenge aslul ibadah. Kuwi iso tambah ngibadah, iso tambah manembah nanggone Gusti Allah, tambah yakin nek awak dhewe iku urip. Ora urip karepe dhewe ana sing nguripno. Nek wis sadar awak dhewe ana sing nguripno, sampean kudu apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi kowe urip nang donya kanggo apa? Kanggo nyembah nanggone Gusti Allah. Lah nyembah nanggone Gusti Allah iku perkara sing abot. Lah sama nek ngerasa abot setrumeku salah siji cara setrum iku nek lewat mripat dhewe tak terangno sampean delok perkara sing apik iku iso ndadekno setrumu tambah. Setrum tambah niku makane pripun? Asale wegah rotipan, asale wegah tahlilan, asale wegah ngaji barang bar nyawang perkara sing apik awak dhewe raket nang sithik duwe semangat ngaji. Tambah imane,
tambah setru. Mula kula kandha, wong bar umroh, bukti umroh, awak dhewe niku mripat nyawang Ka'bah. Ka'bah mesti ana barokah. Saiki sawang nyawang makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makam sing nggone kono bersembunyi, nang isore ana makhluk sing paling mulya sak donya. Sinten? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenyawang masjid e Kanjeng Nabi lewat mripat. Seneng iku iso dadekno setrumu tambah. Jadi awakmu nunggone kono roh Ka'bah, roh Masjidil Haram, roh wong tawaf, roh wong sa'i, roh wong tahallul, sampan nyawang perkara sing apik seneng iku tambah setrume. Mula wong kapan tambah setrume nalika bal umroh? Takon, Kang, kowe bar umroh isih kangen rono ta ora? Ngono. Jazal takon ana Mbah Suli lek iki. Ana ya. Nah, iku Mbah Suli. Takono, isih pikirane ta ora? Nah, iku bukti wong kapan bar umroh kok duwe kangen meh ngene kono. Iku bukti nek imane untuk setrum tambahan saka Mekkah lewat mripat. Iki lho ora dhewe lek saka penutang wae. Ya. Madine ngomongin lha iya wong piye? Wong lha wong mergawe tenanan. Kok ora kepengen nang Mekah, kok ora patek duwe iman. Ngomong ngono dhewe. Wetene, Pak. Wetene. Baru Mekah pisan ngomong serangan. Wong mergawe tenanan ora elek pengen nang Mekah. Janjane wong ku urip tak ora wetene. Iku berarti nene padahal dhisik gak tau ngomong ngono dhewe. Sajo kene roh Mekah mangan wes ping telu kok ora oleh mlaku munggah medun kok nggone di hotel kok apa sih klip to apa latenan to nomor karek nombol urip karek nombol lantai til B1 mana B2 metu nang nggone Masjidil Ha ngono karek nutul-nutul. Iku padahal sadurunge umroh. Ini gak tau ngomong. Yang mampu. Sabare umroh kapan ana wong mergawe wis ngalangen ini. Lah ya wong mergawe gak kepengen rono, gak pengen duwe iman. Mluwete niku. Hawane iku mlete, tapi iku bukti nek wong ngono iku imane tambah mergo kesetrum kanggone barokah Mekah di. Jadi wong bar kokono kok ora kangen rono neh, berarti imane ora sampe tangan. Daun mimbo iki cara mono daun suka. Kaya wong selawatan ngene iki, takon iki. Dah nom-nom gandu iki, gandeng-gandeng iki. Endi mantu ta ra jane bojo ta kowe. Ya, takon. Ki nek dene ora kangen maneh bar selawatan, isih pengen selawatan neh. Iku bukti nek bocah sing selawatan mau untuk barokah setrum saka maca selawat. Kowe kangen ora, Jong? Megah apa kangen kowe? Kowe suwe pengen suwe apa delok, Jong? Jadi kapan wong bar salat terus eling maneh? Engko bari kicah aku tak ndang kangen nek salat saiki maghrib engko terus ngisa kangen nek subuh pengen mengulangi. Jadi salatmu iku iso dadekno tambah gedene setrum nunggone atine awake. Jadi wong nglakoni apik kuwi lha setrum. Nah, semono kuwi nek mawale wong nglakoni elek setrume ku aja salahno nek sampean ora patek semangat ibadah. Mergo kulino nglakoni. Lah iku carane ati kanggo mikir perkara sing apik iku iso dadekno setrum. Mergo ati ne menungso iku minangka raja. Kapan atine iku peteng, kupingmu yo peteng, mripate peteng, lisane peteng. Kapan atimu wis peteng? Kupingmu iku lho mojak ngrungokno selawatan, luweh milih dangdu.
kuping krungu selawatan pegel, krungu dangdutan ayam jajar. Iku kuping apa muni kucae? Eh? Iku bukti apa? Setrume entek. Meripat nyawang TV luwe ayem, nyawang Quran panas aduh, ora tak gak ngono. Iya lakon iki. Dadi iku makne setrume entek. Ora sampean niku angen-angen donya iku awakmu iku lho, wis sepira. Kok awak dhewe iku ngaku kok iso urip ora iso. Kaya kula niku cara sedina entek rokok, apa entek rokok kadang 4, kadang 3-4. Iku nek 15.000 ping sak wulan piro jajan? Duwe wis piro? Terus aku tak ngangen maneh. Lah aku sak wulan ku entuk dhuwit piro? Kok iso sampe ngentekno rokok sak mono ki jajan ngangen. Jaman esuk tuku minyak tuku ngene, hitung sak wulan. Tok tak gak. Kene ora tok itu berarti sampean ku angen-angen koyo ngono. Oh, berarti uripku innal salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi. Berarti uripmu iki lho ana sing ngurusi. Mula Gusti Allah ku duwe sifat latif, latif ku lembut. Lembut iku gak kecok. Sampean ku duwe mangan Allah, diwehi rokok Allah, diwehi ambekan Allah ning ora krasa. Ora krasa diurusi Gusti Allah. Lah kene glemanganan tok ini lho. Iku iso ndadekno iman, setrume menungso tambah kuat. Kapan setrume tambah kuat? Oga ana mlaku, ora ana ngomong, ora ana ngrungokno, oga ana ngamal kejaba lillahi ta. Ya termasuk ngene iki. Zaman minimal ape seneng karo Quran ora iso. Paling ora seneng karo wong sing nglakoni apik. Seneng karo wong sing nglakon apik. Iku wis apik. Saiki jajal koyo kene ana masjid, terus kono ana musala, kono ana musala. Kiyaine takoki, nek ana jamaah luwe akeh nang kono kuwi ngrentes ta ora? Heh. Heh. Takono kiyai ngono. Oh lakon apa kok digedhi? Iku iso dadi ngrusak batin, nggih. Mula monggo kita sareng-sareng. Iki meh wulan Ramadan, wulan sama nongko-ongkoan golek rahmate Gusti Allah. Lewat rote, lewat lakone, taketang sithik iku iso dadi setrume awak dhewe iso tambah kuat. Amin Allahumma.